Urunge ana agama Buddha lan Hindu, jare kene iki nyembah karo kayu watu utawa diarani animisme, dinamisme. Dudu kuwi omongane penjajah. Ning kene wis duwe agama dhewe sing jenenge Kapitayan, sing disembah Sang Hyang Toya. Sang Hyang Toya kuwi ora kena kinaya ngapa. Ing antarane Jawa karo Islam ki ngibarate kaya tumbu oleh tutut. Ning aku njaluk ya, aku njaluk Islam kena ndok sebarake ana tanah Jawa ning syarate loro. Siji aja meksa lan nggunakake kekerasan anggenmu nyebar agama. Loro aja ngelek-elek lan ngowahi tatanan adat budaya sing wis ana. Merga budaya lan tradisi kuwi uga kanugrahaning Gusti supaya uripe menungsa guyub rukun lan duweni jati diri. Rong perkara ki gondelana kenceng. Iya, aku tartamtu bakal ngestokake nanging besok yen wali-wali sing teka ana kene banjur piye? Kuwi perkaramu piye lehmu njlentrehke karo para-para sing nyebarke agama nang kene. Kok nganti perjanjian iki dilanggar? Yen nganti gununge njebluk samudra umum padha nyalahke wong Jawa.